Esek niki oleh tak tunjukne apa ora naga sasrane niki. Niki oleh tak tunjukne ning jamaah napa mboten? Rahayu Mardika Gus, rahayu. Nggih, iki oleh tak tunjukne, boleh Gus. Lah, nggih. Niki tumbasan pinten? Tumbasan pinten niki? 2 juta? 2 juta pinten niki? 2 juta 400, 2 juta 700. Derek midhangetaken nggih, 2 juta 400 deloken lur. 2 juta 400 koyo ngene iki. Wis, gek iki omongin naga sasra. Wis jenengan sakniki pripun? Anu, cobi ampun kula sing komen ampun kula. Lah niku jajanan lho, Gus. Sing komen ampun kula. Niki oleh lho ya, oleh dibabar lho ya. Waduh.